Hari kepung, Pak. Pung. Nggih. Ngono kresek lek. Ki awale piye awale iki? Awale piye iki? Awale piye iki? Ki awake gak dimetok, awale piye? Ngimpi-ngimpi ngoten niku. Iki dimetok awake. Piye? Ya ngimpi jam kalih ngoten. Pas seperti itu, Mas. Ngimpi niku teng weekend griya niku enten apa bengi sak bengi kirang ngoten niku. Mikir-mikir ngoten niku terus beda sing iki. Kok jam 3 niku kula ngiler. Titis. Gratis. Dereng ngantek sing gedeng. Ruang tamu pun ambruk. Kados enten sing dorong ngoten niku. Terus sing geger niku saking jokong sampai sing kirang niku kados enten sing strom ngoten niku lho, Mas. Iki dimetok terus piye iki aku iki dimetok. Terus piye? Aku lu gurung genah karep mrene iki piye? Lagi di masalah apa to? Njero kamu sih aku. Amit. Iki piye karepmu ditambani apa diunggah rek? Oke, ditambani, Bang. Kowe kerja apa awakmu? Kula nyambut damel latihan telo, nggih tani. Lha di masalah apa karo wong-wong? Tetangga pada dulu di masalah apa? Gena-genan sik ta. Ora balekno. Rasa kula sing terakhir nika kula merasa Biaya ngeduk ya akeh. nggih leres. Terus akhirnya Akhirnya nggih niku wau terus kita telepon mawon lah kesalahane kula, mboten kula respon, pancen kula ngrasa kula nggih mboten ngapusi, wong arta nggih sampun. Tapi mereka mungkin nggih niku seleh genjine pegele niku 19 sak geduke lah kula jenenge tumbas kintalan kan nggih merwi munggah motor ngoten lho, Mbak. akhirnya batal. Nggih tetep pun kula proses, Timbul budaya. nggih pun kula bayar. Lah akhirnya terjadi transaksi. Nggih sampun. Terus lupa kok. Terus Itu kresek. Gombe. Cewek dimetok itu kayak. Nah, transaksi kan lagi. Transaksi terus ya mau anjing. kan ngombe iki gimana iki. Apane yo iki, mbokmu? Kowe mboke iki. Mun boyo mbok gorene, mbok gorene sapa kono parah akeh iki. Malah iki beban pikiranku. Wong tak kon mulai lapor ini. Kados tonggo kan. Yo ning kono-kono aja rene. Wong sing sing ngerasa. Wis wae, kowe maksud iki. Kono aja mertombo rene ning kono malah rene. Jombe Kagulan dari YouTube. lah YouTube gombal gambul. YouTube Mbak Apri to gombal gambul arep tak tutup pas lek hoak ngono lho. Kok ora lho hoak YouTube. Kene iki YouTube murah meriah kok. Kene sing 5 juta nu gek enek iki mak 100.000 nek gelem 4 gelem ora apa-apa. Gratis ora apa-apa. Aku wis sugih. Ya suan to. Ganteng tile mesti ningali Bapri ya. Wis ya. Iki awake dimetok iki. Enek banos patine, enek ulone, enek ha. Nek. Nduk tau ngimpi apa, Nduk? Niku terus pocong, niku enten tiang. Sing jenenge pocong itu gawe mati masalahe. Wes,
Awakmu yo iki yo, iki kanca juga iso. Kamu ya kena kang piye ta awakmu? Kresek. Mana ibu kok nunggu goreng? Wah, ayo wes ayo semua. Dari ingat tentang Saiful Anwar itu. Ini kenalan Rumah sakit. ye, ada terus. Karena kau tak nganu kono loh, yang oleh baik, yang baik. Sik le paton sing adan le. Aku tak ndonga ya madule marang sing bawa reksa. Muga-muga sampean oleh tombo. Amin. Sing nambane sing bawa reksa dudu aku. Salatmu kendel kenceng. Lah, Aduh. salat to. Sampeyan welas salat to. Dawe Gusti Allah dawe ya. Yang di masalah apa? Masuk kena santet. Wasta inu bisa beri wasolah. Jalu opi tulungan marang Gusti Allah. Lawan sobar iro lan salat iro. Lawan sobar lan salat mesti kon. Tapi salat to karo sabar karo salat to diulak-ulak padha wae. Iki wa inna laka biroton perkara loro iku abot. Perkara sabar lan salat iku abot. Ila alal khosiin kejaba wong kang padha khusyuk. Belajar khusyuk cek iso sabar karo jenenge belajar iki jane entek. Mugi kemawon santete preset dapur ajur kabeh dukune mati sing ngongkon mati sing nyaksani sing bau reksa. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ingsun nyuwun sawab barokah Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawab barokah Gusti Kanjeng Nabi Khidir alaihi salam, Ilyas alaihi salam, Daniel alaihi salam, wa Isa alaihi salam. Syaulillahi lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Di perkara santet wajib metu, dadi hawa, dadi itu, dadi bayu, dadi lendir, dadi getih, dadi keringet, muntah-muntah, glosor, kesurupan lan utawi penyakit ujug-ujug ilang sing ilang ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Medina syaitan mustaqim. Bingko yang aku muni watuk sama watuk bareng-bareng ya. Sebagai prasyarat untuk mengeluarkan penyakit sak masalah pun panjang. Siji, loro, telu, watuk. Hus. Dibantar. Terus membesek. Oke. Asyhadu an la ilaha illallah wa syahdan sik. Terus amantu billahi wa kafatu bi sifati wa taqut wa tamsatu bil wati usqala misamalah wallahu samiun alim. Niat ingsun ngejur mumuraken teluh tenung sihir santet gendam pat fitnah karma sengkara sak tumbal. Dadi makhluk jahat ini. Ya ta. Iku berbat dadi makhluk jahat. Ya ta. Makhluk jahat lagi. Wis metu saka jasate anak wedok sapa jenenge iki? Ika. Bojomu iki. Patok nduk.
terus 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 patenane kabeh kuburan pening dukun sing mlebu jasate Ika metu ces Bismillahirrahmanirrahim amantu billahi wa kafatu bi jibti wa tagut pastam satu berwati usko lam isomalaha wallahu samiun alim kobong kabeh mati kabeh ajur kabeh demit sauberan bening dukun ning jasate Ika saiki Allah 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 la ilaha illa wal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dzalati yashfa'u indahu illa bi'idzni ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa wa syaa kursiyyu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdzuhuma wa huwal 'aliyyul untuk syahadat ya untuk sebentar asyhadu alla nah asyhadu alla ilaha illallah leburaken daya muksiate daya kramate jamu sekali masada lebur ana ing jasate Ika monggo kabeh gangguan wajib metu tur mati dukune mati sing kon mati sing mateni Gusti Allah falam taqtuluhum walakinnallaha qatalahum ma ramaita ramaita walakinnallaha rama Wabi aminu balaan hasanain Allah samiun ali wato nduk dibanter terus dibanter terus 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 tenang ya buka sedot tanah hus metu dadi hawa penyakit sedot bunyi Allah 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 terus Allah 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 mati penyakit ces tak tetap punya Allah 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 sedot nah punya Allah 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 Lala, ularnya telan, ularnya telan. Ya. Tas. Balik. Kenapa sih kamu? Apa sih kamu? Ibu. Mulai sakit nih gue. Tes. Balik. Matang. Sedang dok. Tanah us. Sedang sebentar. Penyakitnya metu kabeh jadi hawa. Saya tak tahu dok. Tok. Duduk. Tok. Bunda. Tok. Sedot. Tanah us. Nah. Dumit tak umbruk. Sedot. Tanah us. Allah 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 Allah. Jadi dikirmu Allah Allah. And then tak juga sih pocongnya, tak juga sih. Ya Allah. Sedot. Nah.
kepengin waras saiki. Tenang, Nduk, langsung waras Nduk. Yang kupingin Nduk. Sedot. Hah. Allah, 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 Allah. Allah, Allah, sunna Allah, Allah. Niating sun jebol betot mbatak ngantek resik. Demi penyakit saubur rampene. Dukun santet. Sing ana ing jasate Ika saiki. Trek. Mangapa Nduk? Allah. Anteni setengah menit langsung hilang. Falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum bama ramaita walakin Allah walibliyal mu'minina minhu bala'an kasanain Allah sami'un alim. Ndang metu kabeh demite. Mangap. Kabeh metu. Ngantem kono ke. Ngantem dukune ngantem sing ngongkon. Metu kabeh. Terus. Hah. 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 Gegem. Ae. Dan aku. Dikira Allah tak batek ya. Pas ngono. Aku biasa tetap dikira Allah. Dan aku loro. Bismillah Nduk. Yakin Nduk. Aku di tangan ya. Gocokno Mas. Tangan sih Pak gocok. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Ngatuk biasa. Nah, sik. Tes. Tal. Aksamtu alaiki ayatuhal ilatu bi zatilah wa bi azamatilah wa bi jalalilah Allah wa bi kudratilah wa bi sultanilah Allah wa bi la ilaha illallah wa bima jarobihil qalamu min intillah wa bila khala wala quwata illa billahil aliyil azim. Ilang sorop di tes sedot karena ya kita gerak-gerak sih, kita gerak-gerak no. Bacaan enggak apa-apa kalah. Dan aku dhewe sik. Kita bacaan langsung bismillah Allah. Dikira Allah sing akeh Nduk. Tak pelak kita tapi dikirim gale padha untuk Allah sak mlakumu dikira Allah delok pitulane Gusti Allah pasno wis mlaku biasa ayo
Allah, Allah, Allah. Nih, Silatul Qadar gak apa-apa, Nduk. Itu sampean golek godhong suruh ya. Terus, gak usah wedi, Nduk. Terus. Bismillahirrahmanirrahim. Amantu billahi wa kafatu bi syibti wa tagut wa samsatu bulawati usqalam bismillah wa Allahu samiun alim. Bacaan nang omah ana ya. Omahmu kena santet. Nang omah lho. Di syukuran teng griya nggih. Nang omah. Iki mung uyahe. Uyahe tambahno uyah glasak sing akeh nang omah. Ya. Ki ya sak piring borong piring ubengno omahmu. Saweron banyu masjid. Ben gak ketok uyahe ya. Pisan. Iki banyu pitung masjid iki engko sampean gak sak bak to rong bak dados bojomu. Lawase seminggu dur digerujuki banyu masjid, tambahno godhong kelor karo godhong suruh. Golek niku akeh to godhong kelor karo suruh. Munengen aku sing ngongkon mbape bojoku waras. Aku sing ngongkon mbah. Bojoku waras sing mambani Gusti Allah. Al-Fatihah. Lha pake wedi wis ngono muga-muga Mbak Ikan tang iso pelayon seminggu waras keseneng Allah. Sanate balik kabeh sing balekke Gusti Allah. Yen enek masalah apa njaluk pitulungane Gusti Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.